Tapi mari tak tulis arek kowe ora mati iki. Ora mati. Mari. Duh, dikocek nek paijo iki. Ai. Jan lah. Lha iki tak video lho iki. Kuwi pirang meter kuwi jajale. Piro? 2 meter. Luwe lho, turu kira 2 meter, Dol. Kuwi ana 2 meter setengah kok. Lek ngelolor do ngono. Lho. Melo melo nggo cek kuwi iki tak video iki nggih. 2 meter setengah kuwi. Lha ya melo nggo cek tak video iki nggih. Engko tak unggah nene YouTube. Ngawur. Iya kok jelas. Nyapok ngawur nggih. Wong diunggah nene YouTube kok ngawur. Apa kok aja milu melu lho. Di ngono lho. Ya apa kok. Telat to kok anu tur. Lah ya wedi ora nyekel-nyekel melu to. Ki to. Ngene lho te. Nek lek nek anu iki piye to? Ngene kok ngene. Oh, cok, cok nek. Duh, sok. Nek lek nek apa?